lagi gandrung ra peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir nadyan lagi botek direwangi treda-treda ajarene wis ajaga apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepingan ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis ajaga apa-apa duwe wong loro ayo mas irung bangi redek aweke sapa dik ireng bangi raya duwemu lambe tipis sedek duweke sapa dik lambe tipis ya duwe amun ajangget nyatis duweke sapa kan sangget nyantis ya duwe amun iki piye kan ireng bangi ya duwe iki piye duwe sapa mas mestine ana sing duwe iki piye duwe sapa mas mestine ana sing duwe iki piye duwe sapa anune ceblok lah sik mesti ya iki benakno aku gak mau pakai ini tolong dilepas sing dilepas apa sing dilepas sing di kok kleru gelandang ayo kita nyanyi ini ya yang mana ini permintaan dari Pak Ade si iki mau toh iya ya lah anaknya siapa nak anaknya siapa ya dike langgam sih ae terus dike bajangan ini ya bajang ya dike bajang terus mari ngono sekop ya wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir nadyan ra duwe duwe direwangi retak-retak jarene wis ajaga apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepingan ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duwe direwangi kredit jarene wis ajaga apa-apa duwe wong loro irung bangi reken aweke sapa dik ireng bangi raya duwe aku lambe tipis seken duweke sapa dik tipis ya duweku ajangget nyatis duweke sapa kan sangget nyantis ya duwe aku mas abangke ane kan duweke sapa kan ake ya duwe iki piye duwe sapa mas mestine ana sing duwe iki piye duwe sapa mas mestine ana sing duwe
ana sing duwe kan ah piye mestine ana sing